Hai, dulure mak tersayang yang cantik. Ayo dulur, konconono isun masak brownies kukus. Iki lur alat-alate olah brownies kukus iku lur. Enak lur, iki nyoba isun tapi nyoba ke unduk papat bain wis. Unduk papat bain wis nyoba iku dadi iku mixer gitu kukus lur. Rasane ku lur enak rega kaya brownies Amanda kok. Ya pokoknya alat-alat kono mau rika pokoke rika catetku nanunen wis kadung pas nang jatonane iku rika wis ta enak rika isunku mene wendok papat baen hingga gede-gedean soalnya kan nyoba isun lur iku kadung wis kementus rasane coklat blok iku rika karo enak rika ya gurih lur ya manis ambil aromane iku rika yo masalah karo sedep dadi niku rika yo serta iris iku coba pites-pites karo kasur rika lur dipites ku membet mayon menul-menul